tuku nomor ini kayaknya gue lah kapan nembus. Ayo man, kita jalan ayo. Oh ya, finish. Yo. Taruh juga neton. Nomor anane blong ora tau nembus. Lah yo aku anane iki kan golek-golek wong nomor angge sembuh. Anane mau nyegol. Oh. Aku golek Wong coba liyo piye. Lah Coba liyo piye. Malah turun nang warung-warung kok iki. ayo ono ae nek kaya ngene. Apa ana wong liwat kok digal ae. Wah. Kok sak oleh-oleh engko oleh HP apa-apa. Ayo. Ono ono tuh kayak mana kok nek. Ayo iku nek nebus oleh wit. Asine malah wit nopo. Tutuk kelne. Iya. Cocok to? Cocok. Oh, yo. Sungguh berat hatiku melupakan dirimu, oh kasih air mata berlinang. Bukan kembali kepada dirimu, sekamu takkan ku lupakan. Kasih setiaku sangat Yo. Padan jo. Ayo. Wis kene ae. Ini. Yo. Ada wis. Kan kene ae. Mana? Apa ini? Bukan kembali kepada dirimu, sekamu lupakan. hanya dirimu, Kasih satu yang ku sayang, takkan tergantikan. kasih setiaku sayang. Satu hati sampai mati sayang. Tak terganti. Kasih satu